jenenge yen lali omae minggat jenenge yen lali omae dadi klancangan lali pengerane lali nabine sehingga ora duwe masa depan lan duwe kesuksesan kamulyan lan kemakmuran sehingga urip penuh kesulitan. Iso rusak istiqomai, iso hancur masa depane, ngalor ngidul bingung marang uripe, krono lali omah dohir lan patine, gumantung no sampai lepas soko panggonani supaya selamat dunia akhirate ojo lali omae lan dohire terus memuji marang Gusti Allah tetep no atine manggon baitullah supaya selamat dunia akhirat. Gumantung no
ojo sampe ilang, ojo sampe lepas soko panggonani. Supaya selamat dunyo akhirate, ojo lali omae lan dohire, terus memuji marang Gusti Allah. Tetep no atine manggon baitullah, supaya selamat dunyo akhirati, supaya selamat dunyo akhirati. Lali pengerane, lali nabine, sehingga ora duwe masa depan, lan duwe kesuksesan, kamulyan lan kemakmuran, sehingga urip penuh kesulitan. Bisa rusak istiqomai, bisa hancur masa depane, ngalor ngidul bingung marang uripe, krono lali omah dohir lan batine. Gumantung no ati marang pangeran, tetep ileng terus ojo sampe ilang, ojo sampe lepas soko panggonane. Supaya selamat dunyo akhirate, ojo lali omae lan dohire, terus memuji marang Gusti Allah. Tetep no atine manggon baitullah, supaya selamat dunyo akhirati. Gumantung no ati marang pangeran, tetep ileng terus ojo sampe ilang, ojo sampe lepas soko panggonane. Supaya selamat dunyo akhirate, ojo lali omae lan dohire, terus memuji marang Gusti Allah. Tetep no atine manggon baitullah, supaya selamat dunyo akhirati, supaya selamat dunyo akhirati.